Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys. Nah guys, malam-malam sama putih-putih ini mau bakar telo guys. Nah langsung proses pendudukan guys. Saya langsung bakar telo aja guys. Ya guys, di depan guys. Ayo gas kun. Oke langsung gas aja yuk guys. Oh, siap. Guys. Membakar telo guys. Malam-malam guys. Benar. Waduh darah kita. Ayo guys. Gede piye? Ojo ta aja iki nggo cagak. Ayo rek, iki wangi nyebut di kamp player agenda. Wis wis ngono kok, Pak. Ora ono isine ra wi. Ben isine to? Ogak ning iku ta, Jon. Ono isine ta, Pak? Cepet ndang iki kok. Ono ra iso isine ta iku. Kayak cilik. Oh, cilik-cilik iki. Iku kuwi kadung mbok angkat. Lu ini gede tak, Jon? Sidik tadi tuker tuk. Di bina orang gede kok. Kilo Jon? Kilo. Kilo orang wak, wak, wak. Di. Ngarepu ya wak. Iku lo. Tak Jon. Kalu Jon, kilo Jon. Iki lo. Iki Jon. Iki lo Jon, gede-gede Jon. Tak gue pacul. Kilo, kekuatan tangan. Gue pacul, masih. Jiko pacul, mengkono. Jiko nenara. Jiko pacul, guys. Nawa itu sama gue jangan, tapi pandi sari rumah itu. Hei, jalan juga. Wah, masa lo gede nih. Allah. Bosok, Jon, ini bosok. Bosok, Pak. Ada yang bosok, ada yang murah kok. Soalnya udan terus. Batuk. Batuk. Kok ada hidup? Jangan kok. Tarik. Telak, Jon. Tidak kelihatan kok. Ayo wes kuyak wes. Iku jikok ta iku. Wotal. Badak. Mbah, pae nang gerno menggue gula lek. Ngebakar ah, ayo sikat ah. Put, Pak. Oke, Jon. Ono sini, Pak. Ono iki. Dutugel. Heeh. Uga ana iku ah. Ana tarane jero. Iki ana oyote kok. Ono iki. Iki lho. Balik tuntepne. Ono, Pak. Rasa kok. Ya emang gede. Heeh, ono kok. Iki lho. Ya duduk ta, Kok. Duduk. Pacune ndi? Arete ndi, Nar? Yo kumpul. Lucu ana, Mak. Jadi duduk. Ini Pak. Gadu kok ngambul mak kok ngambul aku. Bajin. Mbah aku yang tahu rasa aku. Mbah. Ono batu Pak. Ono. Lah yo sekondo ono apa ora? Jecel. Kadang grenjel, Mak. Heh, grenjel, Pak. Heh, sak rumah sak doi yo, Jon. Iki ora apa iki nggo cagak ora ono isine, heh. Oga. Iki terus gecaga wadin. Ngapusi uang. Ora iki telone ning kene lho tengah-tengah iki telone. Kuwi cagak kok mono. Iki lho. Iki cagak aku lho paling. Ayo go cagak. Dah lah. Cagak jaring lho kok go cagak, Pak. Iya, Jo. Iki lho, Jon. Kene iki lho, kilo. Iki lho, wes. Iki lho. Iku lagi ta? Cagak. Pasti lah enggak elu sini. Ini mencar, Pak. Mencar, Pak. Iki lu aku berikan. Jajal. Ini cagak ale. Ora iku pojok. Tengah-tengah. Yang gerik lah, Jon. Niki lu cilik-cilik iki jajal. Iya. Lah ndek mana kok telone entuk piro, Mak?
Eh, jiko tak kok piro, Ma? Piro jiko? Eh, ndek mah diketok piro ndi? Gawa nek barano. Eh, telone go ta? Nang kono karo nang kene, Ma. Kilo cor siji. Di. Kilo gedhe. Iki. Iki cecil, jajal angkat. Angkat iki gedhe, Jon. Nek ora ana ketu jeban jajal iku jajal iku yo. Jama kok dia. Iki entuk sene kira entuk siji. Entuk siji. Abune kok ta? Ngono kok mbok ngabungan. Lho. Ono telone ora kuwi. Nek ora ana pendemne, Jon. Di. Kita lo. Wah, Jon, Budi Jon masuk. Nah, bolang. Dicuk. Sik gojo nang ojo ngono. Niku padha kene kene. Yo wong boso. Iki gak ketok arah. Asojim. Asem malah boso. Apa iki lu dikon? Ojo ngono. Kejet tuglane kalau go. Sik go. Iki toko kene go. Bosok Jabal Udin. Bojoku, Mbak aku bojone iku. Iku bosok iki. Bosok kena nganu Jon. Iku lho Jon. Kalau jikok kalau. Iki pendem nek dik ing anu pil. Kok wong iki iso. Lho duduk nek rek angger pendem. Sepura kae lho. Oke iki penak sae iku. Iki rasane cori. Oke cori Jon. Iki pepe. Iku. Dadak udel iku. Aku malah kena set. Aku kedebat. Ki opo iki? Pecahane jurane. Wes iki wae. Mama jamur. Jon. Pendemnya iki, Ril. Ngono. Iki duduk di pendemnya, Dik. Yo kuwi nang kono kono. Sik go iki lho. Gedhe-gedhe mau. Ki pendem ya, pendem iku. Ini timit yo. Edake go wuru. Kering kon kere delok. Wuru ki go wuru ki ya. Wes, wes. Ril iki lho go wuru. Gorono. Kerono gonar. Jongkok ambung badek. Iki. Kita cek sik. Kuasa kon di mana mah. Di jeng. Mute. Ora ono. Ora ono. Kuasa berdua. Boso jo. Iki soalnya ngono apa Jon? Apa izin? Udan semudan. Hah? Ono kok to? Ndi? Balik-balik ana, Dik. Balik ana, Dik. Balik-balik ah. Oh, telone di edek-edek cai. Ora di kering ora. Bosok apa Jon? Duh bosok, guys. Ih, rasa ngono ra Ril. Apa? Ora rasa donor e. Iki pendem luru ki lho gede ki, he. Jon. Jon. He, iki lho. Jon. Gila. Oke. Malam-malam mau mencari telo. Harus adik. Nego nangger kuwi bakar wis. Cili ning. Wis angger angkat. Bosok ora iki. Bosok kabeh, guys. Iki lho iki ora. Iki ora. Gak iku. Aduh, kentop aku aduh. Kentop kewan cilik, guys. Jangkir. Bos. Iki singkrana wae, Dim. Bodho. Iki go. Ora ngono singkrana. Eh, Dik, singkrana kono lho, ya. Lho iku pendemne, Re. Wah, gak bakal iso, Nek. Hah? Apa gak iso? Ketok ta? Ketok. Langsung pendem. Ketok sono ki, Dik. Nah, pendem. Wes pendem. Pendem ben tukul neh. Iki. Dim. Yura bakal suka iki. Iki sangger. Pendem. Wes iki.
iki tajan iki lho. Iki lho. He. Coba coy. He. He. Yo jo ngono ya. Wih, gatel kabeh ono semut iki lho. Iki lho gentine gedhi. Nek gedhi iki lho wae. Langsung bakar. Tak buang lho. Takute iki. Yo, ngger cari aku. Ngger cari. Kurene ta? Koyo proses pembakaran, Bu. Pecel apa? Bendang cepet ngono kuwi. Awas-awas kobong ya, was. Sandale sopo, Pak? Wow, amazing. Lho orang ini ra kobong. Lho, lho. Pengen dijon. Iki ra bolong kok biak abane kok. Yo mak kotak-kotak ta. Ora ono anu, Cak. Plastik-plastik ta apa, Jon? Sandal kok kobong. Ora kuat sandal, Cak, ora koyo. Apa ki? Larane lho. Oke, saya galau, Pak. Guys, sudah berapi-api, guys. Akhirnya udah mau jadi, guys. Malam-malam gini, guys. Wah. Jam piro, Jon? Jam 09. Tang 09, guys. Siap ini, siap bakar ya. Masuk. Terus, terus bakar, Mas. Ya bakar. Wis bakar kabeh. Eh bunder ndi kok ndok, Ma? Eh wis ya bakar kabeh nang kono. Iki coy. Danyo. Padha kok ngomong apa kok rasane. Eh nunggu mateng dulu, guys. Wis mateng, Drung. Eh? Mateng, guys. Bangkak sithik-sithik, Ma. Kok iki urung do mateng kok wis durung kono. Mateng, Pak. Ya jajal ya. Masih belum matang, masih banyak belum matang, guys. Nunggu, guys. Cementah sih. Bira, 5 menit. Yoi. Matang lho, Nengki. Neng cilik-cilik iki lho. Matang enggak jar? Iki. Yo, yo. Yo aku. Yo iki, nah iki matang iki kok, eh. Iki. Pak, mikir, Pak, mikir, Pak. Halo, Sa, Pak. Eh, opor nih, guys. Kenceng ana ora kenceng nang ira mateng nang babon-babon iki. Dari ngepuri kae. Weh, mau masuk. Wo mateng iki. Mateng, Jon. Iku wis methuk kok. Aja ngene acarane ya. Ayo. Halo santai. Bener to kok panas. Iki lho gedhi. Sik nang gedhi ndelok rek. Wah, itu jose. Ini gede. Iku ngi. Woi, iki wis kijon kok, Jon. Matus ya wene ya. Bukune para piye iki kok. Kok nang kok ya pakan tuh yang layak. Jadi kok kok kayak ben ya tapi. Kok sebelum Mbak Noh. Mas coy. Benar. Lho, ning anu sik mateng ya? Iki tak goro siji. Angkat iki, Jon. Iki enteni engko. Bar iki engko angkat. Iki 10 menitan. Yo. Cilik e ora? Ndi? Dewean ya bunda. Iki yo ta engko. Nek rebuti ya wis, kenaan. Enak. Hah? Enak. Enak, Jon, rasane. Mak, guys, sudah mateng, guys. Nah, makan. Nah, selamat makan, guys. Gak pangan real. Lu, Nar? Kenapa? Ini WI, Pak Anem. Kok sekejam itu yang kepitnahkan? Dah. Ini mateng. Wah, cero, Pak. Nah, makan. Nah, lu. Nar, gini lu, Nar. Ya, guys, mateng, guys. Makan dulu, guys. Telonya, guys. Meduk, guys. Berembun-embun nih, berapi-api. Nar ke lo? Ah wes? Ngono guys, udah guys, oke guys. Makan enak guys. Yuk lanjut makan dulu guys, oke guys. Hei kilo, entas sih. Gede, ini gede, gede.
Pompa ini entah serainya gede. Kena ngirungnya suwi. Nah, caranya gini. Cepet, dicupet. Diangkat. Nah, mantap. Nah, proses pembukaan, Cez. Nah, babon. Tante-tante yang tak tahu cara buka. Alos! Kere, kerenet ya. Kadang ni kurang sah, kurang jenah. Masih kurang sah? Ya, yo. Gereng kape gitu tinggal eh. Kau jenah, apa ya, jure gue lah. Oh, ni bring full. Mantap guys, mantap geng. Madu sekali. Udah menyengat guys. Si aja ngono go tangan go. Panas ora? Angin cekel-cekel loro. Pirang-pirang ngono kok. Ndir tak rasa sik. Sing amun bone iki sing ana kuning kuning iki. Wes metu guys, metu guys. Bocil-bocil mah do. Piye nek? Ana Pak. Ki bagi wong loro kuwi, bagi wong loro. Ki bocah wong loro ora tau akor. Nenar. Mana Pak? Soale ngadeni kowe. Pak, Pak, Pak. Nah. Ayo, pecok iki. Oke, nah guys, makannya tak gini aja guys. Yaudah guys, ngeplok-ngeplok buat-buat telong sama anak ini sama anak ini. Yaudah guys. Lanjut lagi. Oke.